Ayo. Kita bahasa peh. Misalnya ini bahasa apa tau peh? Peh itu bahasa Tulungagungan. Oh. Peh, gacekane. Eh? Gak. Apa gacekane? Gacekane ini ya. Padahal ini sama dinteni suwi ini ya. Nggak teko-teko terus. Sama nuju teko. Peh, gacekane dinteni kok suwi. Ngono. Maksudnya kok swimen ngono lho. Kok le swim gacekane. Heeh, oh, gacekane. Sing luwe kasarne enek. Apa? Wilu jeng dalu jeng batin. Si sugeng dalu Pak Eko. Wah, niki wau kula tepungke kali warga masyarakat Tulungagung khususnya teng desa Sambijajar ngriki niki. Si menika nderek tepang. Ah. Dateng para masyarakat wonten Sambijajar mbok pilih dereng tepang nggih ngenalaken nami kula Tatin Titot. Iya, Titot ya. Titot, nggih. Saking Sentolo Kulon Progo yang ayuk Jakarta. Iya. Niki kok kula kon dhisik dhewe iki pripun? Lho, tak prioritaskan iki mergo piye panjenengan ya ben apa kuwi jenenge bendang tepung karo warga masyarakat iki. Uga tetembangan niki ya tetembangan sing nuansane iki katresnan. Oh, kagem pinanganten. Pinanganten kekali. Ngoten no. Nggih menika nderek sawan dadi wonten dalemipun Pak Sahri. Pak Sahri. Kalian Bu Ati nggih. Menika gadah apa? Gadah gawe. Kagungan kersa. Kagungan kersa menika nikahaken putra-putrinipun. Mbak Nita kalian Mas Abror. Abror. Mas Abror nggih. Nderek donga kagem pinanganten kekali mugi dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Mugi inggal pinaringan putra putri ingkang soleh lan soleha. Amin. Amin. Allahumma amin. Nah. Grugul, grugulan nih pak. Ngerti tau grugulan grugul. Sentolo. Lah ya sama emang unik Sentolo grugulan. Kulon Progo aku Kulon Progo. Ngunek harus nguping-nguping. Lah aku lo seru lo nganggo mik lo. Mik kok mik. Lah nganggo apa? Mik. Mik. Ayo, rame. Mik, nggih. Ngagem sound system. Ya diaturake sing penak dhisik. Menapa nika kang jumbo kalian pinanganten mbok pilih dadi ati? Kula umpama njajal sampean nembang ngangge pelok barang, Mas. Asmarandana bawane ya to, gegarane wong akrami. Mlebune ning sarung jagung ngoten pripun, Pak? Nggih, waten mboten napa sak mlebu-mlebune nggih. Loh, kok sak mlebu-mlebune pak ya digoleki sing penak lek ndak penak. Iki maksude sing padha-padha pelek barang sarang jagung nggih saged, dadi ati nggih saged ngeten lho. Kok sak mlebu-mlebune lek ra penak apa ya dileboni. Kaya lek larase iki ndak nyampleng. Lah nggih mangkene sing makane sing padha. Heeh. Ya kembawa. Iya no, dudake Mbak Tatin ki piye bawane. Loh, mereka piye sampean mungkin teng daerah niki kan tasik perdana niki. Nggih. Sing roh paling ning bodho ning YouTube mergo sampean karo almarhum Kisena Nugroho. Nggih. Dadi wong kene iki roh jane Tatin ki piye ya wajahe asline, penampilan asline piye ya, modele piye ya ngono. Pripun Pak Bu, semarep kula. Ngono iki paling ya nek sing rasan-rasan. Tibake lek dicedhek ini kaya tumbuh murep pun. Maksudnya piye? Tumbuh iki sampean roh. Kan cuk aku podake kaya blenduk ngono lho saiki. Apane sing blenduk? Tegese iki seger ngono lho sarirane. Seger maksudnya seger du. Yo sarira panjenengan. Mosok lek sampean ngene terus tak omongne lek sampean iki langsing mesine malah tersinggung sampean. Kula menika langsing napa lemu, Bu? Hah? Oh, langsing kok. Wah, kuping apa ngono kok langsing iki? Kaya ngene kok lemu nika pun kula iki bobote ming 40 kilo lho, Pak. Masa? Nggih, percaya mboten? Mbok. Kula 40 kilo nika sikil kiwa. Dadi nek loro ya 80. Ya ora apa-apa. Nggih, menika bawa. Hmm. Urung sida apa-apa kan bawa. Ayo. Mau kula ten jero niku pun dijak foto kalian keluarga. Sampun panggil Bapak Sari. Sampun kalian ibu kalian sedaya keluarga ning nggih ming foto tok. Lah lek foto kudune arep nyapa? Ya paling ora Mbak Tatin enggak nggih sangu ten ya aja ngono lho paling ora lho. Kuwi wis dipasrahne aku kok. Lah ndi? Iya sampeyan aku tolong aku menehi kok kesusu lho. Lah biasanya langsung dilunasi ngono lho. Ora lunas-lunasan. Wong iki wong nyambut gawe utawa ngeten iki makarya ngeten iki nggih, Mbak. Nggih. Wong seniman iki aja ngarep-ngarep apa wujude dhuwit. Sing penting awake dhewe niku komunikasine apik,
pas sedulurane ning warga api. Berarti mboten entuk ngandake duit? Ora oleh no. Nah, ya kudu awake dhewe golek dulur. Golek dulur. Lah kula mriki ya tuku nganggo bensin lho, Pak. Lah bensin iku mung sarana to, sarana tekone kene. Ale tuku nganggo duit mboten? Ya ngangge. Lah berarti duit ya penting to. Ya penting. Lah ngono dulur karo duit penting ndi? Penting. Penting napa? Lho penting duit. Yang hormat penonton lho. Nggih duit nggih penting, sedulur nggih penting nggih. Seduluran ro nek ra ndedet ya piye? Nek sedulur ra ndek duit ya piye? Nek duit ra ndek sedulur ya piye ngomong. Dadi kabeh penting. Iya. Ya sing penting ya dulur sing ndek duit ngono ae. Ayo, katoro ge. Kekarane. Kok kresek-kresek to, Re? Ndak kuat karo dayane Mbak Tati nih kresek-kresek suarane. Kresek-kresek iki suara kula lek kula menika nembe batuk, batuk, batuk. Iya. Pom pom anone ya. Kekuatan apa iki? Mie kurang apik. Mik kok panggah mie. Mike kurang apik nggih. Iya, iya. Kok lek mie panggah apik asli. Maksudnya piye? Mie panjenengan kan ya mie banyu putih kan ya panggah apik. Nggih jaga kesehatan ya toh. Nggih ben mboten gerok ngoten lho. Ana kresek-kresek ya. Rupa. Niku kok kalih sinten njenengan, Mbak? Lah ngopo? Nek takok karo sinten? Kalih bojo kula, ajeng pripun? Nggih mboten napa-napa, mung jenenge tetepungan kok. Oh, tetepungan. Lah pun tepung ta niki pun tepung ping pindho lho kalih panjenengan. Iya. Nggih, lha mboten niku bojone sampean ya pengen ngetut ning. Nggih kolok-kolok. Oh. Lah sing pripun nek mboten ngetutke sing pripun? Nggih mboten napa-napa mek takok kok. Jenengan ditutke mboten? Lek kula selalu wong macak kula sing macaki wong wedok kok. Oh, mboten iso macak dhewe ta? Itu dudune keharmonisan dalam rumah tangga. Oh, begitu. Mboten nek jenengan wedi? Walah mboten. Mboten. Mosok wong jejodohan iku kudu wedi sing lanang karo wedok? Kudu wedi sing wedok harus sing lanang wedi. Mboten istilahe wedi ning pripun nggih? Saling menghargai ngoten lho. Iya. Nggih, dadi nek pawane ra ditutke nek mbok menawa menggo dalan ngoten kan ya iso. Apa iso ngenceng mrene mesti menggo wong dalan kok. Lah nggih ya bener ding kok. Oh iya, awake dhewe ra menggo terus piye? Nabrak nggih. Ya. Hamong ati besok pinarak teng griya kula, Mbak. Mboten kita wong liwati sampean rene Wirono. Dipun anu napa? Wah, wow, sak jaluke sampean napa lek ning omah? Entene napa ta? Sak jalukmu jaluk apa mesti enak? Jaluk manuk. Enten teng griya. Manuke jenengan enten? Wow, manukku sip. Manuk napa, Pak? Gampang anu. Gampang. Ngoceh, ngoceh. Gedhe napa cilik? Ya ukure cukup rumah saku. Ya wong sak kutut ngoten iku cukup. Oh nggih sing penting ngoceke sae. Soale bojo kula nggih remen manuk ngenten lho tetes e. Manuk jenengan mengke kan digabungke kali manuk bojo kula cobi ngoceh mboten ngenten. Iya iya iya. Lah manuk bojomu piye, Pak? Napa? Nek gene bojo kula cilik manuke. Apa kuwi? Nek kok cilik? Napa ta sing jenenge bret-bret nika sing warnane warna-warni nika. Oh, labet. Labet. Iya. Iya pancen rada cilik. Nggih, cilik ta. Berarti gedine aku sekan. Oh, nggih. Ning ngene jenengan panggah muni to? Ya sok muni sok ndak. Lah terus piye yo? Sing penting manuk iso muni. Tau muni sedili terus Pak Pet njujuk-njujuk. Apa yo? Lah napa kok langsung Pak Pet? Ya ndak. Keselak napa pripun?
Ayo, nggak usah ngomongin manuk. Lah jare muni jaluk apa ya jaluk manuk. Iya. Pas nanti anu manuk kok njuk mapet ayo. Iya. Lupa pisan kena pisan yen gampang luwe suaranya penak. Penak. Suara penak. Suara kok penak. Padahal sampean wis ngomongne lek sampean iki rodok batuk ning rumah saku suara sampean iki gandem ngono lho, gandem penak. Gandem niku gedhi. Niki tak nek batuk nek mboten batuk nggih mboten gedhi. Oh, dadi gedhine mergo watuk. Nggih. Ya luwung watuk terus ben gedhi. Terus ya masa wedok suarane gedhi ya. Nek awake kan wis gedhi. Pah. Wong lek kaya sampeyan ndak iso lek ndak kon apik suarane. Lah? Ya mergo lemu niki wong lek lemu niki mesti apik suarane. Mosok nggih, mboten mesti to. Ya. Ayo nanti. Pah. Ya nembang to mosok ngene kok. Kok ayo. Kok bahasa peh iki jane iki bahasa napa to peh? Peh itu bahasa Tulungagungan. Oh. Peh gacekane. Heh? Gak. Apa gacekane? Gacekane iki ya padahal ini sampe dinteni suwi ngono ya, ndak teko-teko terus sampe nuju teko. Peh, gacekane dinteni kok suwi ngono. Oh. Maksudnya kok suwi men ngono lho. Kok le suwi gacekane. Heeh, oh, gacekane. Sing luwe kasarne enek. Napa? Ganjinge. Kuwi enek. Kuwi enek. Ganjing. Heeh, gacekane niku ora kasarne niku ganjinge. Kuwi bahasa Tulungagung ngono. Oh, ganjinge. Oh, iya. Tatin niku pancen ganjinge kok ngono iki enek. Oh. Heeh. Kuwi nek nggo bahasa nesu nggih. Oh, ya ora nesu. Ora. Sing luwih vulgar neh ya enak. Napa? Ya termasuk cok warang ngono iki. Kuwi luwih vulgar vulgar neh kuwi Surabayanan. Oh, nek cok kula rada krungu ngene nek peh peh ngono dereng. Peh. Lek daerah kono apa lek peh ya? Lah apa? Lah arti peh. Lah, ngono paling. Oh, lah. Mungkin ya. Mungkin. Mungkin peh. Peh, yeah. Gacekane. Iya. Kok dong guyu ta, Pak? Dong kuwi bahasa sehari-hari yang ngono kuwi kok ora kok guyon lho. Iki pancen yo ngono kuwi, sampean tak kenalkan bahasa-bahasa aneka bahasa Tulungagungan. Oh nggih. Yo. Sesuk diwarai meleh. Iki oleh siji gacekane ya. Peh, peh. Ya. Yen angin bukan ibu nang ya mas. Ya. Langko sarung jagung kagem nini lan kaki kemanten dilebokne neng gene kelinci ucul. Ha nah, sing kedua. Yo, monggo Mas Bonang yo dibukani. Thank you.
susu. Kenapa? Iramane digaira tok medun le, tempone direndahkan. Yo. Oh, ngerti ngomong. Nek wong lemu iki iramane alon-alon wae to, aja banter-banter no ya. Sing ngendang cepung sapa to iki? Lampu sapa? Wo, anu JB. Yo. Putrane to. Oh, ning tas tukaran karo sirirane, dadi rada nesu. Aja digawa-gawa nang panggung to, Mas. Ya nek lagi. Lah dhewe duwe sirirane terus jaraki karo Angel kuwi kok koyo. Oh, jaraki sinden. Engko gek-gek aku ya dijaraki to, Mas. Mbak aku dijaraki ngono. Ki tangan ketok e wis padha lho. Jenengan ya rada lemu, aku ya rada ketoke cocok. Lho, lho, lah awakmu ku sing jarak Pak E dudu deke. Alah. Peh, Pak E ya melu-melu peh. Ora melu-melu piye kok, Mas aku. Yo. Tung tak dleng, ayo we. Yo. Nanane. Yo, heeh. La cepat lami kerasa kerasa kabar nafsu makasih ni montang manting lagi lagi aku dewe kangka panting. Sing kari iki mang kok ndak penak to, Bi? Tung tak gentung jleng kok ndak padha karo ndute Mbak Tatin to. Mas mbok dipaske to, Mas. Oh. Iya. Nek ra pas ki ra penak lho, Mas. Lho. La jeput tok kentak jleng no ya lho. Piye to jane? Kendanganmu piye, Mas? Tak pasne. Ha iya jane. Jane muni yo sik. Lho. Kendangnya ndak gentuk blang. Ha iya. Iya. Kalian ini cengkeri yuk. La cepu. La cepu. Kerasa-kerasa. Eh, orang abas. Iye. Wong kene wes medon kok lagi telak. Kene pas kene mak. Ya sosoknya melese barang apa yuk kudu pas. Orang benar yang melese. Golek ngono ya angel apa rumah samu. Masih domeng selain yang ledo dibener ke kok malah ini ada melengse baik. Iya. Aduh mas aku. Nih, kok diterus ke? Saya duduk. Iya duduk. Iya duduk. Oh,